Ya Hanan, Ya Mannan, Ya Kadim al-Ihsan. Ya Hanan, Ya Mannan, Ya Kadim al-Ihsan. Bahar judik malyan, Dullana bilghufran. Bahar judik malyan, Dullana bilghufran. Ya Hanan, Ya Mannan, Ya Qadim al-Ihsan. Ya Hanan, Ya Mannan, Ya Qadim al-Ihsan. Bahar judik malyan, jud lana ya kita full iman ini tenang kecukupan ya budak. Gas kalau sekaligus kalau ngijazah itu jenengan itu terus dawe Mbah Mun niku niki kan Dzul Qa'dah, Dzul Hijjah, Muharram terus Rajab minha arba'atun hurum. Kaya dawe guru-guru kita termasuk dawe bapak piyambak, sing penting hal sing cara Allah spesial kuwi nyepesialno. Misalnya to atom 5 ya dadi 6, nak 6 dadi 7. Aja sampe Allah darani spesial kuwi biasa-biasa wae. Jadi hal yang cara Allah spesial kita juga harus memperlakukan secara apa? Spesial. Ya no kowe ra kudu spesial misalnya biasa nem ketok antum 7 ya dadi 8, nek 8 dadi 9. Misale maksiatmu biasane 5 ya dadi 4,5. Ya kurangi sithik. Ya syukur blas tapi rai-rai ngene iki kan sing yakin sapa angel angel. Angel kan? Mergo ngene ya ana iki kisah nyata ya. Ana wong serabakat saleh. Aku kena apa seneng warung ning wong ayu, Gus. Kowe ras babe, apa sebabe? Nek nek aku durung kan mbek bojo. Lah ya kowe dosa muring-muring bojo ilang, saiki dosane model baru. Delok wong ayu ning warung. Wong ora bakat saleh ku yo endo ngene kena ngene to. Lah ya dosa uring-uringane ilang, saiki kena dosa nazar ilal ajnabiyah apa? Dong. Ono nek sing walian ya moh marung. Nang omah digekno kopi bojo, tapi ngamukan. Te milih ndi sing bakat-bakat saleh pas-pasan ya? Berarti ke sholat tenan. Lu nak sholat tenan, yo neng oma, yo orang amuan, tapi dia amu. Bila di bila di. Lo gak milih kerana pilihan aja. Lo nak ngamuk dolim, nak dia amuk kucing ya. Ya cara Habib Umar biyen nek serabi dadi apa? Macan-macan nek serabi dadi apa? Cara Habib Umar. Aku dhisik ya macan bareng rabi dadi. Antine wong nek ra bakat saleh iku yo. Pilihane ngono iku. Nak ngopi ning omah uring-uringan, dosane muring-muring. Nak milih bakul ayu, dosane nadur ajnabiyah. Lah nek sing ngempet ning omah ngamuan, nara ngamuan, cek angel ya urip. Jadi kok, lagi serah tau kayak urip, ya singgung aku urip. Oh, gak usah riat tuh. Namun ini penting istighfar, apa? Karena nak cara kitab hikam ngeten, niki kula eling tak apal ora ada hikam. Menuso iku sapa? Ini kak dewe kitab hikam. Manusa iku mahasinuhu masawiya. Apike wae elek. Apa meneh pas? Elek. Nek dhewe bapak enak nyontokno. Kowe ora imam masjid sing sepuh-sepuh, ngertos, Pak? Jari sing seneng niku jenenge istiqomah. Jari sing ora seneng mau digenti wong liya. Akhire ra ono regenerasi, mergo sing tuwa iku mau pensiun. Istiqomah. Lah iya istiqomah. Istiqomah ra apik. Efeke ra ono regenerasi. Dong, contoh paling gampang iku iku. Kaya ngaji ini kan apik. Tapi tak ono bojomu sing wayahe ngedusi anakmu ngelbokno sapi. Wayahe ribet tinggal ngaji.
Aku wis ora kelakuan nem wis. Utawa iku sing ape nagih kowe saiki jam-jam iki. Kan kok barang moro mae kan jare bojomu nembe ngaos. Endo la iya manusa iku apike wae. Apa meneh? Jadi intik malahnya uang kudu dongo robbana dolamna. Uang ura iso radolim ura iso. Uwes ura iso. Kecuali Rasulullah sepanjang maksum sekarang anak kena dibakas. Asal icik rai-rai ini ura iso. Saya contohnya pilihan untuk atem apa? Benroh raimu. Ngaji apa lah? Ngaji ramesti bener. Gue fatwa itu mana nyesan toh iso. Angel-angel sini urib bang. Lho akhir jajal pilihan apa jajal pencontohno taat sitok kowe nyontokno. Kula nu sering didolani santri mesra mbek bojone riyen anyaran nyai. Kula sakniki terkenal madhepku wis ora wani dolan. Dhisik sering didolani santri sing mesra tak wam. Kowe mesra mbek bojomu mesti mbek mbokmu ora pati mbok rumat. Tenan gak kurang dina mbok e sowan kula. Gojok rabi lali kula. Ana wong mesra mbek bojone mbek mboke tet loyal ben ora wonge. Tak gaji ya sapa sing. Wong sing mesra mbek bojone dat bakso dijak, mie dijak, takon mbok e. Mas saiki lali kula gosok. Katut babon ya. Angger sing ra mesra mbek bojone, malah parane ya kadang mesra mbek wong liya malah dosa meneh. Malah dosa meneh. Malah dosa meneh. Wis pokoke bener mau sing aran hikam, manusa iku sapa? Mahasinu we masawi, apike wae. Elek. Wonten malih iki kisah nyata. Wong ame ning masjid nyapu turu apa ning masjid. Kiyene seneng, mergo masjid turu resik. Baru sesuk kiyene dujaru-jari sing wetok. Kiyene tenan. Ih, wong ngono kok mbok buarno, koyo ora di anak bojo. Ternyata ya edho wae. Lha ono nang sing luwih lucu iki ya kisah nyata. Ame ning masjid ae, tak pikir cah saleh. Ya seteng daerah mereka kan tak mire rata-rata kan santri kula tak takoki. Lha Pak, jenengan kok seneng ning masjid? Enak, Gus. Jedingnya api, dipasanginnya api. Jadi omah aku jeding elek. WC ini lo elek. Masjid saya kan WC ini api-api. Ngon awal itu rawan ya, mata kipasangin terus turu. Nak neng omah kan bayar, gue suruh kayak kipasangin. Ya Allah, ya. Ya tapi buat gedingi gue sing rame no masjid. Masjid itu kita orang penghuninya jenis ngene-ngene iki. Aduh, seneng kiai ini perkara ini nyopanya apa? Bareng tato, lu kayak betah ini masjid ya mbah jari apa? Aduh, suang awam itu lucu-lucu. Ada yang cerita ini di daerah Tuban. Sing cerita ya kiai ini, buatan orang lihat kiai ini. Ada kiai orang kelar kaji, melarat ya, Hamdani ini melarat. Dolan ini orang awam sing bar kaji, orang awam. Karena juga dongakno ben kelar kaji. Jebule wong awame awam tulen. Karepe kene juk dongakno kan jare nek teko kaji kan dongane sik mantil. Wong awam. Walahi mandek man kiki seneng kaji. Lah pancen konon pak pesawat wong ayu-ayu ning kono. Pas ning Ka'bah yo akeh wong ayu mandek man wong seneng kaji. Kiyaine oleh muang. Apa dimangkli wong awam ya tulen. Tulus wonge. Jujur yo. Jujur cara dene. Aduh, aduh. Jare kiyaine kondo kula Gus, amit amit tenan jare. Uteke dene iku ngono, uteke dene. Ora uteku lho, iku uteke dene. Intine iku nak kumpul mulane bener. Mulane dawuh Nabi wong nak pengin dadi wali nomor siji kok ikhtimalul adha ngempet kecewa. Karena sudut pandang orang lain tuh beda dengan kita. Nggih sudut orang lain tuh jadi wis ra iso. Mulane bener Luqman Hakim ke jajal piye dadi manusa mesti salah. Luqman Hakim nak ngandani anake cung kowe piye wae tetep salah nang wong. Mbok yang gres bener lakoni. Mosok Pak jare anake yo bantah barang, kunane kuna nek jenenge anak bantah sithik-sithik. Mosok Pak. Terus dijak ning pasar. Bapake numpak khimar, roh khimar. Digandeng. Oh wong tuwa apa enak-enak numpak khimar anake kon nuntun. Misale anake umur 15 tahun, 14 tahun. Are gentenan ya, yes cung kowe sing numpak aku sing gandeng. Anak orang sopan.
bapak yang nuntun ini lengas-lengas numpak. Akhirnya Yesus nggak udah numpak bareng. Karpe gupiye, kimar sito kok ditumpai wong loro. Terakhir apa ya? Ayo cung tuntun bareng. Maksudnya gupiye, wong kimar sito dituntun wong. Akhirnya anak Evam, oh laisa minan nas min sabil, lepas wong komentari wong ora ono jalan. Gak iso, wong gak kena komen niku. Jadi wong nek ngaji ku penak kabeh donya iku penak. Lan kula nu pengagum Imam Syafi'i. Imam Syafi'i wong sing iso ngelola sosial. Wis dianggep enteng kabeh Imam Syafi'i. Wonten tiyang beb ketemu beliau cium tangan hormat. Bareng mulai ngrasani. Syafi'i supa Syafi'i. Singkat cerita ada tanggane wong iku sing matur, ya Imam Syafi'i pokoke orang yang kemarin takzim engkau itu nak ning omah iku ngrasani jeneng. Imam Syafi'i guyu, wah suweneng. Berarti aku wibawa, jute ning ngarepku rawani. Tak kewentek berarti. Ya sampe iku enteng kabeh dagem. Berarti aku wibawa, jute ning ngarepku rawani. Yo, paham kali nek dirasani wong berarti hebat. Mergo ning ngarepe rawani. Rawani. Wedang kepenteng dikandani. Imam Syafi'i temu mriki sing mboten seneng jenengan ku kathah. Enak malah ora utang dhuwit. Sing utang-utang gak sing seneng-seneng. Nek wong ora seneng kan ora bakal utang. Jadi rada seneng uang ya penting. Mergo orang arah. Jadi Imam Syafi'i ku barang sing sama aneh-aneh itu cara beliau dikelola apik. Lain ono uang sambat kulo. Gus bucu kulo senane jaluk duwe ngene-ngene. Ya wes ben jaluk tanggamu. Langsung jawab ini. Apa nih Gus? Ya malah isen ya. Ya penak kan? Yeah. Wis mulane madhab Syafi'i kelola. Sekolah ngaji ngene iki. Lho Gus ngaji jenengan kok ora paham, Pak. Malah enak to. Engko rame-rame apa? Soal dunia dianggap enteng. Mulane Sayyid Hasan nanti ditangkepi Sayyid Hasan putrane Siti Nali, kakake Sayyid Husain. Siapa orang yang sah jadi pemimpin? Jawabe lucu. Al mutahawin bi irdi, orang yang menyepelekan harga diri ini ora penting omongane wong, sementing bener cara pangeran wis dilakoni, sik gak penting. Ya karena tadi kamu pakai ukuran apa coba? Ukuran mesra mbek bojo ninggal mbok. Awor mbok. Nak bapak nyontokno ngene. Bapak kok seneng, bapak seneng guyon. Ana cah mondok dilem kancane, lomo apian takono boke ngentekno donyo. Dikirimi piro wae entek. Wali anak sing dilem boke, anakku mondok iku irit. 300.000 sak wulan cukup, takono kancane. Ndogol. Wes medit senengane apa? Ndok. Dadi karek sing mbok takoki iku sapa? Lah sedengan ya angel lho ngukur sedengan. Ana cah mondok dilem kancane lomo boros. Wah loyal kok takokno wong tuane. Walah anakku boros sih. Ngentekno wedhus. Tapi sing dilem wong tuane irit takokno. Ya bodoh, wong ngomong-ngomong ngene iki dat sing dilem kancane, takokno bojone. Nek dhewe lali bojo. Tapi sing dilem bojone, takokno kancane. Walah, iku wis kucing iku. Ya setuju. Ya wong manusa iku mahasinuhu masawiya. Fake fala takunu masawihi masawiya. Apike wae apa meneh pas? Malah elek banget tuh. Mulane disangoni mbek Allah ketika Nabi Adam medun kondonga robbana dzalamna. Semua kita ini dzalim. Ya semua kita ini. Ya karena tadi, misalnya mulane kula nuju ndang pengajian umum jarang purun karena enggak ada pilihan. Misalnya kula nuruti pengajian njaba ngaji teng pondok kula libur, padahal di situ ada anak Kalimantan, Sumatera, ado-ado kiai nemen pidhato ya ora ngaji. Tapi nak ranuruti kadang-kadang ya iku pernah sepuh pernah ya angel ngelola wong iki wae. Mane kula tak mriki tak pilihno Jumat kersane nggih wae nggih mriki nggih diutus Mbah Pang aos teng mriki. Tapi kan efek dari di sini saya pasti ninggalkan ngaji di rumah. Gak gampang. Nah kok kowe penak jane ndo kok utang ngaji. Dai ndo. Iku mungkin bojomu pas ngumpri-ngumpri jam piro.
sing duwe wedhus dhe sapi rong mlebu ya. Sing duwe pemenan apa Mas? Krupuk-krupuk rong mlebu. Ya, sing wayang entas ya. Wayangan jangan mlebu. Mulai ya. Iki ngoprene sebar to. Ijek. Mas ijek berjalan ya. Sudah tenang ya, saking seringnya diamuk ya. Robbana ufana bima yantana Robbi alimna ladhi yanfa'una Robbi faqina wa faqi ahlana wa qorobati lana fi dinina ma'a ahlil kutri usawadakan ma'a ahlil kutri usawadakan Robbi wafikna wa wafikhum lima tartadi kaulat wa fi'lan karoma wa zukil kullat.